Keler. Mas Fri ketemu neh karo Rico Pilo. Mas Erwin. Ha iki lho. Karo Rico Pilo. Iku utang ireng sir iki. Heeh iki. Yo gara-gara ya sampean barang. Aku tak jalur. Gara-gara diputer neng kene sone. Agama apa ya ngari? Undangane arep. Sing di pas tapel. Belake kesaken dadel lho karo dewa di tagih. Iki lho. Mas B jagongan karo Mas Rico Pilo iki. Iki jagongan. Jagongan penaan sik lagi iki. Iki pe lagumu to. Sing di tangkring. Pencangkring. Dadak kae Mas B. Tagih karo trek dadi rada ati. Paling sing pai. Sing kuwi lho. Pai iki to. Heeh. Iki party. Party. Sing kae MCPC party kuwi. Cedek e. Lek modele iki. Lah tering. Film modele. Kok omet sumpah aku ambut opo iki. Jadi cewek lho. Aku ra mau. Nanti jadi penyanyi dangdut. Ya mangkalo kok nyetel turune cedek. Nah iku lho. Wes arep nyapa iki kok? Wes tok Mas Bri arep nyapa iki? Nangkro. Oh, njok sangu lho. Mau njaluk sangu. Ora, ora. Sangone aku. Lho. Aku kok malah nek gak gondel. Disangoni donga. Sangoni donga. Oh, oh, sing penting kuwi lho. Sing masih mudai sangu gak penting. Sing penting apa Mas Bri? Sementingi karir gitu. Masyarakat terutama masyarakat Indonesia gitu. Ya penting yo siap lewamu ketemu Mas Fri apa nyapa iki jaremu nyapa. Lu nyapa? Aku mau ngapain, guys? Foto bareng ya? Udah. Apa ya? Lampu. Pengen foto bareng. Terus ya sesuk ae. Ngobrol-ngobrol bareng juga. Ngobrol apa arep njang ki lho. Tulung Mas Fri nang kene lho. Foto. Tekan apa? Tekan apa? Lampu. Percintaan apa Pak Popo kene. Nah, iki lho. Mas Bri kata-kata mutiarane jan beh masuk tok lho. Oh iya dagangan. Kok tak biar iki. Ini iki pawange ngono-ngono kuwi lho kene iki. Nah, lho. Pawange lho. Tapi lha kok ngomongane kan ora ngono iki lho. Wis nganu nyapa. Lho Mas Bri. Lho, ben di kok kira sama Mas Bri. 11 kok tuh itu mau Malang lo kesel lo. Lewati besok nganu setor satu lagu buat Jackson sampai no pertigaan taman-taman kan taman lo lampu merah kejutan iki sesuk penasaran aku ya pas pora kali iki juta nah iki lo juga pasar itu mas pasar nah ya pasar sampingan iya ini pasti ya pasar itu di luar musim keras ya enggak kasuhun malah caranya rapen lah jelani oh iya jimbun jelani oh jimbun gula enggak kok suan lho suan lho senti panah-panah itu parti ya parti dari hati sama buat ngeluin lho langsung ngelor Rico Pilo diskusi karo Mas Bri sing di sini besok RPG kejutan lho besok blablabla lho penahan udah jadi jadi kerasa hunter tang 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 ngono. Lah iki rumah saku sing party iki idule kaya ndelep kurang banter, kurang nonjol. Diputer wong kok gak dikongokne ngono. Sak anu kalah sak Twitter apa? Apur, idulane liru. Wis nablet apa? Nah iki diskusi iki. Diskusi lho iki. Kan mari Pak Habib. Idulane kaya sing jam-jam error ya. Nah, iki lho ning sing gas-gas iki malah anu ya Mas, jam-jam iki error ah. Jam-jam iki ana sing CR ana sing enggak. Eh, lagu iki jam-jam lho. Iki iku sapa Dian Asen gawe. Sapa tadi gawe? Dian apa gawe? Dian proses. Dinge Dian proses. Bisa muter satu kene ben iki penak men musik lagu. Oh, teh ini nganu lho. Tele Sandi. Jam-jam DJ gam-gam. Eh, gam-gam jam-jam. Jam-jam. Iya, wong anu kok. Nakamoto korek anu Jepang sih tak lihat dong ini disco Jepang ngono CR wi gam-gam CR Jepang kok CR proses guys ya
CR gam-gam. Aku gak tau nyuting. Mending usahakan jangan pakai vokal. Merang yang gue kadung kodang gue di CR. Lah aku dewe ya kabar dia mandiri ngono lho. Model enak iki ono ngomong. Iki nyanyi gak bakal di CR lah iki. Nek sing nyanyi iki gak bakal di CR iki. Gak bakal di CR guys. Tenang saja. Berkreasi awake dhewe. Nah, iku lho pesene Mas Bri iki. Pangge pengalaman sing biyen nyanyi dhewe. Yo api oleh nek-nek dhewe. Ya. Kata-kata mudara. Susah oleh apa sih? Ora ning rombakne wong ya mending gaji dhewe. Nah, iki anu ya Mbah Joy mulai dadi register aja ya. Les. Konco PC alam mbuh bejo ben kabeh-kabeh di anu bejo. Lah sampean kapan? Sampean kapan dadi DJ iki? DJ. Kalem-kalem sik ya. Gabungan karo iki Rico Pilo iki. Lah. Heeh. Nggih. Iku lho Mas Bre jagungan iki isaran karo Mas Rico Pilo. Nek rere amura. Tumpes no. Ini kalau buat saya nih kata-kata mutiara. Buat saya ini. Saya juga kon berkarya ngono. Berkarya. Enek. Di. Ben kangge uteke iki lho, ben kangge ngono lho, ora gendong alor gitu nggo utek. Utek ben gak mati. Nah, iku lho. Di otak iki ben kangge. Nah, iku lho. Lek go ngalor ngidul tok sing dibutuh. Arek seneng Mas Tri iki lho. Aku tua ini ya berkreasi ini aja. Untuk juga misalnya ini lah. Wah. Berkreasi. Ya bro. Jadi kilo CPC lah ini. Masuk ini kan. Kainan diri, kainan diri. Kau ngelera butuh yang pokok aliran dari saya aliran juget, aliran juget, kemudian juget juget pas menang gue mendidik payung, kecil waktunya. Lagu-lagu Jackson ini kok model intro, di model intro, sana po intro. Nah intro kan nggak perlu juget di mana yang lagu uri-uri itu loh sih. Uri-uri kan gue nyanti-nyanti juget. Ini aku lek. Aku joget iso kepek bla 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 pong-pong. Yo sesuk jajak joget MCPC party. Aku tuh joget tau, joget iki lho. Ha. Joget penak yo. Iki. Lah, kritikane nggih Jevin ta apa iki? Kritikane Mas Tri. Kritikan buat saya. Kritikane ora enak ta? Mbok menawa masukan sampean punya ada ide piye no Mas Tri? Eh, iso enggak agak. Ora enak wong joget yo penak. Wis penak. Terus Om. Dancer brewo. Terus yo cantik. Mas Bri enggak boleh dancer. Ya Allah. Aku ayo ya Allah. Ngundang kok iki. Ke jalan no. Aku ke jalan. Ora dile ora dilem ayo terus ngale. Berarti lek apa jene? Sing modele MCPC partai wis masuk ngono ya. Masuk. Berarti wis enggak ada masukan neh apa jenek masukan kurang piye ngono Bri. Enggak ada. Wis cukup lah. Apa ngono lho. Gawe sing model liyane. Oh, gawe model liyane. Gawe model jogetan liyane ngono ta? Tak kakek iki. Nah, teng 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 teng. Iya. Teng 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 anu introne sing terus ngono lho aja. Biasane lagune cah-cahi anu. Keras terus kalem terus keras ngene sak lagu. Ritmene panggah ora apa. Melodinya diganti. Jadi ritmenya bangga melodi. Pemanu ritmenya melodi diganti kan. Di joget ini penak. Enak sing keras terus kalem. Krimis tok. Keras. Oke malih. Jogete malih. Melodi ae sing dimain. Dadi musik pangga melodi dimainkan. Melodi karo vicean, melodi sak crit ngene tok. Ya ngene iki. Iki puber ya ora apa-apa to. Umur kan. Iki vicean sapa sih?
Bocah sopo? Bu iki bocah sopo? Kok bocah sopo? Negara lho iki ngene-ngene kok. Apa aku? Pantam wis banget. Ayo. MCPC dere oke. Sing cilik ngene ta jangkep. Heeh, kan di officialku ada sendiri. Family juga ada sendiri. Jadi family itu lebih banyak dari official karena sing family itu jadi tunggal diseleksi di sini. Jadi enggak orang official. Berarti gue udah masuk kategori dong. Yo gayong saya kumpulannya nanggap riwok ngono lho. Iya. Kok sih itu MCP official. Suatu saat mesti. Oh, amin. Nanggap riwok. Artis MCP riwok. Enek gene ora nanggap riwok. Hah? Enek gene apa ora? Genmu wis bek no tanggale ungkeran kabeh. Golek dina liya. Lagi lah. Wes Mas Bre, pesen-pesene ngene. Ya. Teman-teman sudah itu aja. Sudah. Ya wis kowe mah. Wis matur suwun Mas Bre ya. Ya. Sukses.